Iya orang ngerti sembuh siapa, tapi teko karo Mbak deh. Ngamuk mudakir. Lah terus kepriwe kowe simbahe karo wong kowe sing marani mundakir? Ora ngerti deh. Mudakir ki ngamuk-ngamuk karo Mbak. Jaluk motor. Wah, asline ora duwe motor. Ora. Terus loro motor ya. Kowe kur dicumuk tok urung dibayar. Lah kowe goleti wonge karo Mbak Mudakir. Dadi kowe wong harus simbahe ki ana sing duwe motor. Iya, duwe motor golek Mudakir. Oh, ngomong. Ae bocah iki, guys. Ngapa ada? Oh, iki ngomong-ngomongan kok. Iki terus diceritani nyong, nyeritake sira. Jadi sira ngamuk-ngamuk njaluk motor. Rasa kemrusuk sira ngomong-ngomong kenyang. Wis sira cah loro adresan karo nyong wani apa ora? Alah ya wani karo sira. Ora. Yo, Ya iya. nanti yo. Ya nang ngene iki. Nah, di sini jane. Kene nang kene. Jadi adresan apa? Adresan. Ini kok kene ngendi? Nah, iki nang ngarep kene. Nah, ye nang tembok. Ayo zoom Ya sit. wis Nah, sumsit. kok nang kene le dadi. Heeh, zoom sit. Sit.